Bocah cilik iku isih rumangsa gila marang kahanane omahe sing kosong tanpa bapak lan emak, sing lunga tanpa kondo, lunga embuh menyang endi. Gegeran kaya mangkene iku satemah wis asring disekseni. Mung sing nembe saiki kahanane dadi bubrah temenan. Tanpa dingerteni jalarane. Mongko wong-wong iku wis sepuh. Mangkono pamikire bocah iku. Nganti ora krasa jebul wengi wis sangsaya wengi. Mongko wetenge wis kroncongan, uga wis saya luwe. Kaget yo gene kok wiwit awan mau wetenge durung klebon sego. Arep jajan ora duwe dhuwit. Dumadakan sumedhot atine. Krasa perih. Perih yen ngelingi dina-dinane sing wis kawuri. Iya. Wengi iki wengi sing marakake bocah iku kaya mentok pamikire. Mikir piye carane golek pangan dhewe tanpa wong tuwa. Akhire bocah kuwi bali mlebu omah lan nemu glathi kang kumilat kena cahyaning listrik. Sajak kaya nemu wisik yen glathi iku bisa kena kanggo golek pangan, golek sandang, lan bisa keturutan apa sediane. Dheweke banjur metu saka omah. Banget bungah atine, makantar-kantar semangate. Angin nyisir rambute lan ngelus pipine kang pucet. Kendaraan sing gereng-gereng, klakson sing pating crotet. Pratandha yen dheweke wis mlebu wewengkon terminal. Saking menungso lan kendaraan kang sarwa sibuk, kang sajak ana sing lagi dioyak. Kanggone bocah iku marakake bingunging pamikir. Kanggone bocah iku marakake bingunging pamikir. Ora ngerti babar pisan, apa jalarane wong-wong lan kendaraan iku kok nganti kaya ngene sibuke. Bocah iku banjur nyedhak jangkai kandhek sawetara jalaran ana petugas ing peron sing njaluki karcis marang wong-wong sing liwat. Bocah iku mundur ngedohi. Lungguh ana papan sing ora sinawang petugas jaga peron. Ana agas mabur saka bokonge. Ana gendho badhek saka got sing mampet. Ana lawa mabur ngliwati sirahe. Muter-muter banjur cemlorot adoh embuh menyang ngendi parane. Nalika rembulan ing langit lagi gegojekan karo lintang, esme narik kawigatene bocah iku. Senadyan wetenge lagi keroncongan, nanging bisa rada kasirep. Nalika dheweke mikir lan rumangsa yen kanthi gladi iku, bingi iku uga dheweke bakal bisa entuk duit. Iku tegese ora bakal mati keliran. Mula mripate kang maune sumunar landhep malih anyep. Ngrasakake kekuatane kang kaya dilolosi alon-alon saka jero awake. Sing pungkasane banjur dadi lemes. Puyeng sirahe. Yen bulan iku dadi wingko utawa permen utawa sego mesti ndak pangan. Mengkono panggremenge. Swara-swara bis dirasakake sangsaya suwe sangsaya nglarakake kupinge kaya bledhek mangsa kesanga. Senadyan bocah iku mbudidaya amrih bisa ngantuk kanggo ngilangake rasa luwe, ning mripate tetep menteleng, wetenge tetep kroncongan.
dumadakan ana swara sing nyedhak kanthi wewayangan sing dawa cilik banjur ombo ning malih cedhak lan kok lungguan dhewe tole pitakone Mbah Kangkung lagi apa kok saja ana sing digoleki. Oke Mbah, oke sing arep tak goleki wangsulane. Mbah Kakung kuwi mesem jroning ati pengen ngrangkul bocah iku sing persis banget karo putune. Mbah Kakung saka ngendi? Pitakone bocah iku nungkak krama. Nembe mulih saka Jakarta. Ngenteni anak lan putu. Sing mau telepon arep metuk neng terminal kene. Ning nganti saiki kok durung ana. Dadi Mbah Kakung iki mung dhewe. Bener. Ning kowe katone ya mung dhewe ngono. Pancen. Ning aku iki preman ing terminal kene. Mbah Kakung iku guyu. Krungu pengakuan sing lucu iku. Rasane kaya yen lagi ngrungokake kojae putune sing paling nakal. Putu saka anak sing paling disayang. Sejatine angel anggone arep mbagi katresnan karo Adil. Mergo jroning rasa mesti ana sing paling disiyi utawa paling digetingi. Tanpa dinyono-nyono bocah iku ngadeg nyedhak banjur nyublesake gladi menyang arah wetenge Mbah Kakung iki. Apa-apa nan iki? Lah kok nganggo gladi barang? Ora susah kakian ngomong, Mbah. Yen pengin selamat, serahno duitmu iku kabeh. Sik to cah bagus. Yen perkara duit, ora perlu nganggo nyublesake gladi kaya ngene. Bisa meneng apa ora? Oh, yen mung meneng, Mbah Kakung bisa. Ning aja seru-seru anggonmu nyublesake gladi iki. Loro. Yo ben. Sik to putuku cah bagus. Satemene apa-apa to? Kok kowe iki malih kaya ngene? Apa mau bubar nonton film penodongan? Meneng. Yo. Yen butuh duit, kuwi dompete jupuken dhewe ing kantong mburi. Ora bisa. Mbah sing jupuk lan ngulungake ing ngarepku kanthi alon. Ora kena macem-macem. Yen ora nurut bakal mbrodol ususmu. Ayo. Mbah Kakung iku nurut. Dompete didudut alon banjur diulungake kanthi alon. Lan disaut dening bocah iku. Satemene yen mbah tuwa iku kepengin uwal saka todongane bocah iku, mesti wis bisa. Mung sajake dheweke penasaran, ya gini bocah cilik iki nganti nekat temen anggone nodong. Apa dipaksa wong tuane? Apa malah mergo ditinggal wong tuane banjur nekat? Apa lagi niru-niru film sing bubar ditonton? Nalika bocah cilik iku mbukak dompet sing isine duit puluhan ewon lan eketan ewon, tetelo mung dudut selembar sing puluhan ewon. Dompet banjur diulungake marang mbah tuwa iku maneh. Matur nuwun mbah, mengkono pangucape bocah cilik iku. Mak teratap atine mbah tuwa iku. Satemene iki ana perkara apa? Dene kok bocah cilik kang sajake durung ngerti dosa iki nganti wani nodong mung mergo butuh duit 10.000.
Mbah kakung iku ngelolos duwite eketan ewon saka jero dompete banjur diulungake bocah iku. Nanging ketoke bocah iku malah kaget lan mripate menteleng. Aku ora butuh duit akeh, Mbah. Kanggo jajan sok nek din Idul Fitri. Ora. Aku ora butuh. Sok ayen aku wis iso nyambut gawe ngewangi simbah kakung. Aku gelem nampa duit iku. Yen ngono ayo melu aku. Moh mundak dilaporke polisi. Ora. Mung duit 10.000 wae. Mosok dilaporake karo polisi. Aku ora percaya. Emak sing nglairake aku wae yen duite tak colong, mongko mung 1.000 perak ngancam arep lapor polisi kok yen ora ndak balekake. Aku ora arep lapor sapa-sapa. Moh pokoke aku moh. Yen moh ya wis. Bapak karo ibumu wiwit mau kok ora ketok-ketok kuwi padha menyang endi? Minggat. Iya. Sak bubare tukaran njur lunga embuh menyang endi? Nang omahku saiki ora tau ana sego, ora tau ana beras, ora tau ana duit. Anane mung kari glati iki. Banjur tak gawa kanggo golek duit. Yen ngono, apa entuk aku menyang omahmu? Ora kena, mundak dilaporake polisi. Ora. Aku ora percaya. Yen ngono, aku pengin ngambung pipimu. Mengko tak tambahi 10.000 meneh. Bocah iku nyedak. Ning nalika mbah tuwa iku kanthi rasa welas arep ngrangkul, tibake wetenge dipapak nganggo gelati. Tumancep pucuk gelati nembus klambi lan kulit. Perih rasane. Bocah iku sangsaya kenceng anggone nyublesake gelatine. Getih wis nelesi klambi. Mung mbah tuwa iku katone wis kasirep dening rasa welas asih. Dadi ora arep nglawan kanthi cara apa wae. Sebab yakin yen ora bakal tumekaning pati mung jalaran saka gladine bocah cilik. Sawetara bulan ing langit lagi ndelik ing dadane mega. Ning lintang-lintang sing pating krelop. Babar pisan ora bisa menehi tetulung. Tumawuring cahya kaya tumawuring ati kang tetangisan. Angin ngisis. Gereng-gereng ebis dadi gending kang keprungu aneh. Ilining getih kang mandur sangsaya banter. Kekuatane mbah tuwa sangsaya suda. Terminal katon kualik. Bumi katon obah. Lan langit katon arep ambrol. Angin krasa panas. Nalika gelati arep direbut, bocah iku dumadakan melayu lan nguncalake gelati iku ing got. Getih ngudrai tangan. Pungkasane sesawangane mbah kakung katon peteng banget. Ing sangisore bulan kang remeng-remeng, lintang kang kumerlop, mbah kakung ngrungkepi bumi ora eling. Sawetara putra-putrane kang nembe wae teko ing terminal saiki lagi poyang-payingan ning goleki. Yo kene katresnan kang tulus iku mung tumangsang ing pucuke glati.